sumobang ilang aruna kati netrane uga rapuh. Wow, paten pak wong warung barang kali kote sapa sing gawe? Titah kulon kang wujud sapa ger Sukosono? Wong kulon bakal naroda dawuh apa kulon? Sukosono, dina iki ana dijimbahan kang kudu kita tindakake, Ger. Yaiku kita tinuding jagat dadi lantaran gugure Kakang Sumantri kang bisa samengklah ditanding lawan Prabu Dasangka. Sukosono, Kakang Raka Sumantri bakal nanding barengan kelawan jeneng kita Sukosono.